Kandang sapi bersih bikin sapi cepat gemuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, ning gua spitik. Hobine ngingu sapi. Namanya Bos Didik wis terkenal lek iki. Lah sapine super-super. Masya Allah. Lah, iki piro ndek iki, Jon? Meh 6 kental ya. Hampir 6 kental yang ini. Pahaun rene kayak cilik loh ada. Semini ya, paling ya oke. Orang enak ya. Weh. Apa semini ki? Wah ya. Mangan nih. Lek rene golek sing kuru wis ora enak wae. Wis ora enak. Loh, lesir belajar ngene Bos Didik lho, wis. Ku kabeh. Aja ngremehne Bos Didik. Sing paling cilik lan lemu lho, lek kon dhuwur peh. Kaya ngono lho. Belunge sing endi ra roh lho aku, Cak. Mantep ya. Bunder-bunder. Lanang-lanang tapi pembesaran iki, Dik. Jenenge apa? Pembesaran. Loh, suwar gape bareng ngedusi. Sapi langsung nyapu. Jenenge Mas, Mas. Oke. Wah. Masuk, Dik. Kau ingin ngusato sih gede-gede ini masuk di sampean dia. Karena jadi tidak langsung. Alor cute yo. Kurang bawa yo. Kurang ombu yo. Mundur mundur maksudnya. Dia diundur ni enggak kena. Lek mangan. Weh, sikisi nakal iki paling yo. Kita masuk kandangnya. Weh, kayak gini tuh, Cak. Bismillah, sapa ngerti, sok duwe. Wah, lah, langsung disemprot tuh. Kayak mendino loh. Jah, sapi nih yang ini, Cak. Sapi ini Bos Didik kira wong ngerobyong ya kenal. Wah, ini wajah sikil ini loh. Beh, kayak ini wajah sikil-sikil aneh. Iya. Lamune weh apa yang ini lo guys kalau maskote kan lah kayak ute-ute ya maskote kayak maskote sing ute-ute yo anu no video no untuk siaran langsung kok tak kayak nih YouTube ku bosku minta izin ya Bos Didik ya kayak nih YouTube ku ya Mas Didik weh sedino gue tak bentel ya. Sak bentel pakane, tapi yo comberane kering ya Mas Didik yo. Comberane kering. Wah nakal iki. Di kayak ning ngisor. Siaran langsung yo enggak mampu bosku. Apa TikTokan siaran langsung? Cih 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 kok ini cak.